Sampe ngerti Mbak Dian, tukung iki apa to? Pitik to, Pak? Loh. Oh, salah, salah. Tembange ngarep iki lho wis njlentrehke to. Tukung terus Angon bebek. lah, tukang angon bebek kuwi jenenge Tukung. Tukung ngono kuwi. Nek tukul? Nek tukul. Tukul. Lah, tukul lek pancen tukul ndang dikerok apa piye ngono. Ngono lho ya. Ngene maksude. Kuwi ada pesan moral yang sangat luar biasa. Wong ngangon bebek yen ngrembug bebek kae ya, nuwun sewu. Titenono rata-rata lho. Anggere bebeke wedok kuwi cacahe 50, engko lanange mung 1. Kok saged, Pak? Lho pancen ngono kuwi. Lah, ngono ki lak apa to? Mempunyai pesan yang sangat luar biasa. Wong lanang iku kudu tanggung jawab. Tanggung jawab marang sapa? Yen bebek ya tanggung jawab karo nun sewu si betina bebek sing cacahe 50 kuwi mau. Wong lanang ya ngono pancen wani hidup berumah tangga ya kudu tanggung jawab sakwutu ya marang bojo, marang anak, putu dan lain sebagainya. Mula bebek lanange kuat banget. Buktine apa? Siji musuhe 50. Njajal apa mau wong? Siji musuhe 3. Hah? Musuhe 3. Musuhe 3. Nggih. Lho, 3 iso engko digilir sik iso kaya ngono kuwi. Lek 50 kan ya abot kaya ngono kuwi. Lah ngono kuwi. Tegese iki tentang tanggung jawab seorang laki-laki. Padha karo Pyai Putri. Ngapa kok wong Jawa iki kok Pyai Putri sing nyindani do ngangge gelungan. Gelungan ngapa ta sebabe kok ning ngemburi ora ning ngarep. Napa tegese nadyan ta wong wedok sosok diarani kanca wingking. Saiki pamane wong rapat ngene, sesuk menudarane apa? Kirangan kanca wingking. Kanca wingking iki tegese wong wedok, ngono kuwi. Tanggung jawabe abot, mbok acara apa wae, kaya hari jadi, kaya wong mantu, wong apa jenenge apitan, wong sunatan, resepsi apa wae. Yang terpenting adalah wanita, mergo wanita yang meracik dan menyuguhkan makanan untuk para tamu semuanya. Lah ngono kuwi. Tepuk tangan. Ya jajak ora ngono kuwi. Mula ya apik ngono. Ya. Nggih, Pak. Dan mila temenanan. Coba kaya apa? Dibamani luwih dhisik. Ayo. Semarandana, ayo. Ayo, Pak. Sing tak warai kae lho. Kowe kudu manut lho, Pak. Ora melu Sing tak warai kae lho. Iya. Nadyan wujud temung peksi. Okva, peksi itu apa? Burung. Wah, burung, ngerti. Burung apa yang paling kuat di air? Burung apa ya? Burung apa Pak emangnya? Mosok lugumen, sing mirsani do ngerti kok. Ora. Bangau. Lah kalau nyauri kae lho. Heeh. Sing mirsani ngerti kok sampean mosok ora paham. Tak didoi, Pak. Apa? Burungnya orang yang mencari pasir di kali itu loh. Itu kan dikom suwe to itu. Sik. Paham ora sing diterangke Dian wi? Mboten nih Pak. Ora ngerti ya. Berarti kurang jelas kowe. Kurang jelas. Piye kurang jelas lho. Manoke wong golek wedi. Heeh. Ya wis wong golek wedi ning kali ngono kae lho, Pak. Walah. Wis ngerti dong, Pak? Ora tau roh. Pak, wis ngerti dong. Anu, sampun insyaallah. Oh, sampun. Wis seroh kowe. Ya ampun, burung to, wis seroh kowe iki. Burung to? Oh, burung. Burung. Burung sing ngomongane sosis apa? Burung. Ah iya, dadi tembang-tembang iku kudu ngerti maknanya apa gitu. Ayo. Ya terus, Pak. Ayo. Kok wae ngakon aku to, Pak? Ampun, Bos. Ampun, Bos. Walah. Aduh, dipecat lagi hari ini. Alus manis nengsem
Terus ya. Waswenggan kula goleki golek isi Wiratmaya. pot salah Pak, salah. Salah ya, Pak. Maaf, Pak, ora ngerti aku ya. Golek si podang jenar. Jenar ya apa, Pak? Kok takon terus to Pak jenengan ki Pak? Lho sarjana seni yo awakmu ki yo. Lah kan aku kan tari Pak. Lho tari mosok ning kono ora diajari bahasa Jawa? Anu, dikit. Lah dikit mula tak takoni lek ngerti ya syukur ora ngerti ku ya takono genti ning aku. Genti aku takon karo kowe dadi kaya cakil ki lho. Ayo nah ya. Ngerti ora jenar? Napa Pak? Hah. Jenar niku. Lagune apa to? Ngono di logika lagune ki apa jeneng? Anu, podang Podang kuning. kuning. Berarti yang podang jenar adalah podang Kuning. kuning. Oh, Bener. nggih. Lah ngono ki ngerti. Lek seto. Pengendang tari ngono tak goblok ora. Apa seto? Setoi pemain WO, Pak. Hah? Pemain WO, Pak. Seto kuwi putih kuwi seto. Nggih. Lek argo kuwi apa argo iki? Argo apa? Gunung. Lah sing mirsani ngerti argo iki gunung. Nggih. Yen argo dwi kuwi apa? Gununge Gunung kembar. Kagong elek ora, marai sastra malah ngawut ya ora seneng. Terus wae aja diawet-awet ning kemalan ora. Yo. Yo. ibu bunga ing atiku Tutupen Mbak Dian. Lawange Pak kudu ae. nyanding bisa dadi tombo Iki lho, Mbak Dian bareng sampean nembang langsung ingkang Rama WA aku. Sowi lho Pak Murah WA aku tak kira nesu. Lho. Lah jenengan suara mayang ya ora di WA to, Pak? Tak keprok ora. Mungkin wingi ya bar ke Ponorogo bar ke Madiun koyo ngono Suramayang. Iki lho Pakmu selamat hari jadi Kota Semarang ke-478. Semoga lebih maju dan berkarya dari Pak Marsono, Bapak Sinden Dian. Dian adalah sindenya Ki Cahyo Kuntadi. Wah, iki lho. Nah, aku manut neng foto ngen Facebook. Ini adalah dalang dan sindenya. Fotonya aku karo kowean. Oh, ora, anake ngakoni ora. Ora, ayo. nggih Ngono kuwi wong pakmu karo aku kompak mosok kowe ora tunduk karo aku. Nah, Ngono kuwi. Ayo. Tembangipun podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Banyumanik Kota Semarang terbang tinggi ke zaman penuh dengan keemasan. Yuk, dados podang kuning, yuk. esuk awan ning omah wis ora krasa. Uyuran anggoleki sing tak sayang. Moben-moben piteranggonku goleki ora krasa. Esuk awan nganti
sangat luar biasa. Saking